Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Liridho illah waliridho irrasul wali ijabatil mas'ul wa ila hadhihi niyah walikulli niyatin sholihah bibarakatil fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladhdallin. Dumateng sederek kula sedaya, kakung putri jamaah pengajian Selasan ingkang mugia sedaya menika diberkahi lan dirahmati Allah, diparingi panjang umur sing barokah, diparingi rezeki jembar halal barokah, diparingi anak turun solih solihah, lan benjang sedo sedaya keparingana husnul khotimah. Puji lan syukur tansah kita unjukaken dhateng Allah, awit saking peparingipun nikmat rahmat taufik hidayah lan inayahipun kula panjenengan rina lan wengi ora kendat-kendat diparingi kenikmatan sangka Allah. Saking kathahe nikmate Allah sing diparingake teng kula panjenengan iki nganti Gusti Allah ngendika fa in ta'uddu nikmatallahi la tuhsuha. Lamun kowe kabeh arep ngitung pira ta nikmatku sing wis tak paringke nyang kowe kabeh ora bakal bisa ngitung ijen-ijene nikmat. Mergo apa? Saking kathahe nikmate Allah sing diparingke teng kula panjenengan para menung. Mula nek kula panjenengan iki kok dadi menungsa diparingi nikmat amben dina kok ora gelem syukur, masyaallah. Gusti Allah kele ngendika fa in wala in kafartum inna adzabi lasyadid. Angger kowe rada gelem matur nuwun karo aku tak sate kowe. Lho niki wae medeni ta niku nggih. Inna adzabi lasyadid niku kula sampean nek disate. Ya nek disateke yo anget apa panas ya, Kang? Wah, masyaallah. Niku aja meneh kok geni donya wis panas. Ha mengko nek geni neraka niku udos pundi? Wah. Ana ndelok critane Nabi Idris. Nabi Idris niku lah nabine Gusti Allah. Nggih napa mboten? Sing panjenenganipun menika masyaallah ngamale iku diunggahke nang langit pendua esok sore iku tan karuan oke. Sampai digumuni malaikat kok niku. Malaikat akhirnya matur karo Gusti Allah, Gusti menika pendak enjang sonten ngamal bagus kok kunjuk katur wonten ngarsa panjenengan semanten kathahipun menika ngamal kagunganipun sinten Gusti. Malaikat matur karo Allah, oh kowe nek arep ngerti kowe ngamale kawulaku Idris. Nek udu Idris bojone kowe iki lho yu. Ya, niki Nabi Idris. Nek Gusti Allah lali ngendika lamun Idris ngono wae. Amale kawulaku Idris. Menawi kula nyobi mertamu badhe mbuktekaken kados pundi saenipun kinten-kinten kepareng napa mboten Gusti. Ya kana nek dijajal pileki kana. Dibuktekake kaya ngapa ngamal ngibadahi kawulaku Idris. Akhiripun estu malaikat
Mendo-mendo dadi menungso, dadi rupa menungso. Sowan ngene Nabi Idris. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Monggo, monggo, monggo. Monggo pinarak. Ya. Ah jenenge karo tamu ki lah ya. Ha iki nek sing ngadeg ki jenengane karo tamu ora akhlak. Terus akhirnya sampun apa menika wis dipinarake. Pancen wis dadi watak wantune Nabi Idris. Nek ana tamu niku anggere wis dilenggahke enggal-enggal dihormat. Tur diladeni dhewe ora akon bojone lho jajan. Wah, masyaallah. Ha kula sampeyan urung karuan kok iso nglakoni ana tamu ladeni dhewe. Nggih napa mboten? Nabi Idris niku nabine Allah. Lek ana tamu mbok sapa ae diladeni piyambak. Wes bareng diladeni ditawakake ki menggah nggih wae wong panjen malaikat kok. Nek sing mertamu ngono kula apa Pak Lurah ya Pak Lurah ya. Dasar panas ngene iki nek dicepaki wedang ya nggih ngono wis. Niku malaikat dadi ditawani menggah nggih. Ora ngunjuk menteko guyah-guyu. Akhirnya Nabi Idris nak curiga. Wis nganti nginep 3 dina niku. Malaikat niku teng mriku nginep 3 dina. Niku arep mbuktekake amal ibadah Nabi Idris iki kaya ngapa iki nganti rewangi nginep nang daleme Nabi Idris. Wah wis barang wis 3 dina. Malaikat niki lak terus matur karo Nabi Idris. Nabi Idris des pundi? Ning dereng ngerti nek niku malaikat Nabi Idris niku ngurung aku niku. Nggo mbok sakniki wong kula niku peteng mriki pun ana 3 dina mbok mlampah-mlampah ningali kawontenan Jawi. Monggo tak derekke. Wong panjen Nabi Idris nek karo tamu masyaallah le hormat luar biasa. Terus tenan tindak-tindak nang jaban desa. Nang jaban desa ki weruh ana tanduran jagung cara kene. Jagung ku wedi-wedi gek gembakar. Halak yo malaikat ki lek nguji karo Nabi Idris ini. Nabi Idris des pundi? Mbok nyuwun jagung niku. Kula kok sajake kok kepengin banget niku jagung nek dibakar seger. Nabi Idris nek ora kaya kula sampean. Nek arek hormat karo tamu adiran duwe kuwi tanggane mandi karepe teko dipek tembung keri ngono ya. Nabi Idris ning ngendika nuwun sewu Mas. Niku sanes gadang kula. Mboten wantun kula, mboten wantun pun mboten usah. Kula mboten gadah niku. Malaikat manut. Bareng wis tekan dalem. Terus omong-omong akhirnya Nabi Idris takon. Sak menika kula badhe matur ingkang yektosipun des pundi? Panjenengan menika mertamu mriki tak angen-angen pun 3 dina 3 bengi ning tak aturi daharan kok ya ora kersa malah ngejak mlaku-mlaku mandang ora jagunge wong liya malah sampean kepengin niku sakjane sampean ki wong apa dudune ngono. Malaikat ya ora goroh, ora wani goroh, pancen malaikat ki ora tau goroh. Kula menika sanes tiyangan apa? Malaikat. Pantes. Ora turu. Ora kaya wong Selasan kae. Dadi wis 3 dina 3 bengi ora gelem ngantuk barang. Malaikat kok ya. Nek kula sampean iki alhamdulillah. Wong kok. Dene nek ngantuk barang iki wong pantes ngono lho, Kak. Terus akhirnya Nabi Idris dados panjenengan malaikat. Kleresan sanget. Kok kleresan? Gandeng panjenengan menika malaikat. Kula menika kepingin sanget napa? Badhe kepingin njajal weruh swarga.
saged utawi mboten saged wong panjenengan niku malaikat kedah saged. Malaikat bingung lho iki diusuli ngono. Wah, iki aneh meneh iki. Nggih mangke riyen kula tak matur Gusti Allah pareng napa mboten. Malaikat matur Allah, terus pundi nika Gusti? Malah kepengin arek weruh neraka, arek weruh neraka. Ya teko turuti. Niku pun dituruti, wis rampung. Pun saniki monggo jajal. Kula sing pertama ki ora njaluk prasarga, njaluk mati. Nek pancen sampean niku malaikat, kula niki sakniki nyuwun dipateni ning jajal lho niki. Dadi nek jajal ki engko nek dripke meneh ngono lho. Tak rasane pati ki kaya ngapa. Monggo panjenengan tindakaken makire kula tak matur Gusti. Pripun niki Gusti malah arek jajal mati ya teko turuti. Wong kepanjen kawulaku sing tak tresnani turuti. Namung jajal iya turuti. Akhiripun pripun malaikat pareng ampun kula tak tata-tata niki monggo mulai dijabut. Dijuabut. Bareng nyawa ditarik saka bumbunan. Wong Allah niku lek nyabut nyawane menungso niku ora saka ngendi-endi saka bumbunan menungso. Ngendikane Allah Al-Qur'an ana akhidum binasiyatiha. Aku ki njabut nyawane menungso tak jabut saka bumbunan. Mula kula niki kerep nggo kethu. Ben dawa umure ngono lho yu. Kandhani kok wong wedok barang anggere lek kudungan rapet dawa umure. Ngandel ora? Tenan niku. Soale malaikat arek jabut ora iso wong kadangan kethu. Ngene ya Kang ya. Mula mulane oh ya ngono. Aku tak angen-angen anggere iso nggo kethu sakjeke ra kelakon mati. Iya apa ora yu? Heeh wong wedok barang anggere kudungan ora bakal mati. Wah akhirnya Nabi Khidir njaluk mati turuti karo Gusti Allah. Malaikat mulai itu. Buang ditarik niku gek menyawa niki gek ditarik tekan dengkul. Nabi Khidir niku aduh stop. Pripun Nabi Khidir waduh. Larane metune nyawa saka raga wah larane tan kira-kira leren dhisik malaikat leren. Mandang Usna pun monggo lanjut. Tuarek meneh. Walah tulung bareng tekan nggon dodo. Stop. Mandek. Pripun aduh. Sakite tan kira-kira. Pun iki terus buas mandang tarik 12 itu. Wis sak untarung ming jajal mati. Wis rampung mati. Terus dibalikke karo malaikat urip. Baru urip pripun Nabi Idris rasane tiyang pejah niku metune nyawa saka raga niku pripun. Kula ora meneh-meneh arek mati ngono. Ora meneh-meneh arek mati lara tenan. Ngoten wah Mas. Pun malaikat kula sepisan iki mawon nek njajal mati pun mboten ajeng malih-malih. Sakniki kula gandeng mati pun jajal kula niku kok kepingin sanget napa. Mbok inggih kula niku diteraken tak weruh jenenge neraka. Wah, sampun kok aneh-aneh nggih mboten aneh wong kula niki mung nyuwun kok. Monggo panjenengan matur kali Gusti Allah nek diparengke nggih kula tak manut. Akhirnya malaikat matur karo Gusti Allah, pripun iki Gusti wandang pun jajal mati kok kepengin malah arep napa? Roh neraka ya teko turuti diterke. Bareng diterke. Arek tekan neraka ijadoh. Niku kok apa jenengane uwabe geni neraka niku isih kira-kira cara wong mlaku ijeh ana 500 tahun meneh nek cara mlaku sikil niku Nabi Idris niku raine pun mboten kuat kena sinare panase geni neraka niku. Jajal bayangaken kaya ngapa panase.
Niku makanya adohe ijal lakon 500 tahun. Ha iki Merapi pirang kilo saka kene. Menggek watuk wae sumuke ra karuan-ruan ya. Iya Kang. Wah niku neraka lakonan 500 tahun Nabi Idris ngendika, malaikat, wah kula pun mboten ajeng terus-terus. Mboten kiyat. Panase geni neraka kados ngeten pun balik mawon pun kula pun pitados pun wah pokoke nang neraka wis ora kepenak pun balik mawon balik. Akhirnya balik. Arep balik malaikat dalem kula mati pun jajal. Nggih. Arep roh neraka ya wis jajal senajan urung roh. Wong ora kuat. Saniki tasih setunggal ingkang kula kepengin napa? Kula niku kepengin ajeng jajal mlebu swarga. Wah, jenengan kok aneh-aneh nggih mboten wong iku komplite ngoten niku kok. Mati wis jajal neraka pun jajal senajan durung tekan gone. Saniki ajeng jajal kepengin mlebu swarga. Engko sik tak matur, pripun Gusti wis teko dituruti. Tenan. Nggih, tak terke. Bareng terke le mlebu swarga iku serandalan. Cara kene serandal swalo kuwi lho sing dienggo. Ha wis lebok wis swarga. Walah Nabi Idris ku nang swarga bungae tan kira-kira. Kabeh apik, ora ana nggon ala. Ora ana panganan ora enak. Ora ana wong kok ora bagus, nek wedok ora ayu ora ana. Lanang bagus kabeh wedok ayu kabeh. Luwih widodari. Walah. Ora karo-karuan. Nabi Idris waduh. Kaya ngene kok ya nikmati swarga. Terus njajal jagong kursi kencana. Kursine kena genjang iso mantuk-mantuk ngono. Mongko nang nggon kene iki ana wit-witane metu buahe nek arek mangan teko garek ngono kuwi. Jajal, ora kepengin kowe mlebu swarga. Lah ora kangelan. Arep mangan pelem ya teko garek muni pelem ngono. Karo jagong ngoten. Kaya ngene ya nikmat. Ah terus Nabi Idris ki rasa kepenakan lah arek megah metu. Malaikat ngendika Nabi Idris, "Napa? Monggo lek medal kok jajal kok suwe temen, mangke riyen sekedah malih." Iki gek akal-akal wis. Mangke riyen sekedah malih. Mpun ah, mun ra didangu kok. Iku wis jam 12 kurang sithik lho. Kok namake jam. Oh nggih, Nabi Idris nemu akal. Ajeng medal teng saking swarga niku srandale ditinggal nanggon kursi sing dijagongi kuwi nang isor. Monggo mandang tekan jaban swarga, masyaallah malaikat. Pripun sandal kula kantun. Nika mangkene mboten kula pendet ngregeti swarga. Wong nika namung sandal swalur regane 50.000. Kula pendet riyen, nggih pun rika lek cepet. Nah, terus akhirnya Nabi Idris mlebet. Mandang mlebu jagong nang kursi iku malah kepenakan. Ampun lek medal. Ora ana dalil metu mending ngono. Lho kok sampeyan niku jarene mlebune jajal. Jajal ki lak sing mau sing niki lak mlebu kula arek njiko sandal ora ana janjian jajal. Wah, akhirnya malaikat kalah kok niku lek diplomatik karo Nabi Idris. Sing jajal ki lak mlebu sing pertama. Lah nek sing mlebu ping pindho ora ana janjian jajal. Wong janjiane arek baleni sandal. Wah niku tetep boten gelem metu Nabi Idris. Ah malaikat judeg. Pripun Gusti niki Nabi Idris mbangkang. Mboten purun medal. Kula anggenipun debatan pancikawon. Kiambakipun ingkang jajan lak mlebet ingkang sepindhahe. Mlebet sing ping kaliyan niki lak baleni sandal mboten wonten janji medal. Niki mboten purun medal pripun Gusti. Ya wis teko ben wae. Kae ben gogok nang swarga. Tak weane gawean gaweke klambi wong-wong kuwi. Dadi Nabi Idris niku nek cara riwayat niki sakniki niki pun ning swarga. Masyaallah, mergo ngamale ora karuan apike lek mlebu swarga paling dhisik niku Nabi Idris. Mula ora ana wong mlebu swarga ki ora liwat mati mboten wonten. Wong Nabi Idris ki lek
mlebu swarga ki yo mati dhisik ora keteng ning jajal kok. Ha iya ta ya? Ha terus wis mlebu neraka, arek mlebu neraka ora kuat panase balik. Ha mlebu swarga. Dadi kula sampean ki yo duwe pengarep-arep mlebu swarga ya monggo ning kudu gelem ora gelem mati dhisik. Priye? Selak kepengin mlebu swarga apa urung? Nek selak kepengin mati ya lek ngono. Wong arep mlebu swarga ki syaraté kudu mati dhisik, mboten saged. Awak waras ngeten kok mlebu swarga mboten saged. Kudu mati dhisik. Paham mboten? Lah mila monggo. Awake dhewe direwangi kumpul-kumpul ngaji, niat nyuwun ridane Allah, nyuwun tambahi ilmu sing bisa kena kanggo nata anggenipun ngibadah kula pian dhateng Allah. Iki kaya ngene iki ya jenenge lumpuk-lumpuk sangu sing arek ge mangkat nang swarga kuwi. Ya. Arep dorono apa ora? Ning ora bareng lho yu. Ya. Gentenan. Nggih nggih. Ya sekarek engko nampa paringe Gusti Allah kapan ngono. Ya ana sing dangkatke nang swarga kuwi sok taun mburi. Nek wis lebar kaji. Ya. Ning ana sesuk wis dangkatke sesuk kuwi mbah iki ndek wonge ketok punah iki. Lho niki kaya ngeten niki. Mula awake dhewe iki atine kudu diyakinake maring Gusti Allah. Aja mamang kula panjenengan leda nindakake ibadah niku. Le salat ya ditemen-temeni. Oleh wiridan ya diajegake. Oleh ngaji ya monggo sak derajat sak pangkat, ora ketung kasarane, ora mundhak ngelmune wong saking dedele ya. Ning pokoke kula panjenengan gelem niat ngaji mangkat senajan ora pinter tetep niku mengko nanggon akhirat kena gesangu kok yo. Estu niku. Niki senajan ora pinter. Gek Selasa kala wis tak kandhake ta. Ana murid Imam Abu Hanifah sing ngaji 80 tahun Fatihah ora tayeng ya. Ha ning kok ya karo Gusti Allah kaya dikasihi mergo barokah ngaji. Wong takoni malaikat mungkar nakir wae lek jawab ora iso kok. Ditakoni man rabbuka, kula santrine Ahmad bin Kambal. Wa ma dinuka, kula niki pokoke santri Ahmad bin Kambal. Wa ma nabiyuka, kula niki santrine Ahmad bin Kambal. Lek panjenengan mboten petados malaikat niki lulang wedhus. Mandang malaikat dicungi lulang wedhus gila. Balik Gusti pripun niku? Tak takoni malah ngecungi lulang wedhus. Ya wis ora usah takoni malaikat kaya panjenengan kawulaku tak kodar goblok. Tak kodar lalen. Ning senajan goblok, senajan lalen, dheweke kuwi pendak Selasa kok pendak Selasa. Ya le ngaji ora tau leren. Kuwi tetep tak papake nang swarga. Wis ora mang takoni. Alhamdulillah niki barokahe kula panjenengan do gelem ngaji iki senajan ora pinter iki Gusti Allah tetep badhe maringi penghargaan dhateng kula panjenengan. Allahumma yes. Ora semang bosen-bosen nggih. Pamane kula mati engko sing ngaji lak ya ana meneh ngono ya. Engko gantine kula mati ya tukul meneh ngono ya. Wong kaku karo sampean mati kadang-kadang dhisik sampean wae ya. Iya ya. Nggih nggih. Wis pokoke sapa-sapa sing dhisik donga dinunga ngono wae ya. Dungane apa? Slamet to. Sampean dhisik ya muga-muga slamet, aku dhisik ya muga-muga Allahumma amin. Niki anane wong ngaji niku mung kabeh donga dinunga bebarengan. Kula etok-etoke sing mulang ya mung etok-etok. Ya. Sampean sing lek ngaji sing tenanan, nek sing mulang etok-etok sing ngaji tenanan kok kasil. Ya. Lah nek sing mulang etok-etok lek ngaji etok-etok ayo geblek. Leres napa? Lan kesempatan ingkang sae sanget
kula panjenengan sebagai umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika tasih wonten ing sak lebetipun wulan Maulud, monggo dikatok-katokake kula panjenengan ngurmati wiyosane Kanjeng Nabi. Kala ben awal Maulud wis tak kandhake hormat ngegungake wiyosane Kanjeng Nabi iki dalane werna ana sing nganggo maca selawat liwat berjanjen, ana sing nganggo ngetokke sedekah, ana sing nganggo jungkung salat jamaah, diniati salat jamaah karo ngegungake wiyosane Kanjeng Nabi. Niku kenging mawon sedekah senajan karo anake nang atine niat ingsun sedekah karo anak karo ngegungke wiyosane Kanjeng Nabi. Ngoten niku dados kula panjenengan insyaallah anggere karo Kanjeng Nabi atine duwe kemantil-mantil, duwe rasa seneng benjang wonten ing akhirat bakal merkoleh pikantuk syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bab Kanjeng Nabi le dawuh man ahabbani kana ma'i fil jannah. Sapa wong sing seneng karo aku besok oleh syafaatku bareng aku mlebu swarga. Allahumma amin. Jadi yo sak derajat sak pangkate awake dhewe iki aja nganti ora seneng karo Kanjeng Nabi. Monggo oke-oke lek maca selawat. Nirokke tindak lampah sak derajat sak pangkate kaya sing wis tak aturake. Tindak lampahe Kanjeng Nabi antawisipun nek salat 5 wektu ki ora tau dhewean. Mesti napa? Jamaah. Lah muga-muga awake dhewe sebagai umate nek nindakake salat sing 5 wektu bisa jamaah. Allahumma syukur 5 wektu iso jamaah terus. Paling ora sedina sewengi aja nganti suwung sangka jamaah. Insyaallah engko bakal katut kok kula panjenengan ki anggere niku mau diniati nderek tindak lampahe. Nek wis lebar salat aja do ninggal wiridan. Wiridan ku ya apa sing dipulangke dening guru-guru kula panjenengan. Nek sing umum kula pel cilik kula niku bapak niku lek wiridan nika Astaghfirullahaladzim li wali walidaya wali jamil mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat alaya'imin umal amwat ping 3 gino nggih nggih nek wis ping 3 terus Allahumma anta salam wa minka salam wa ilaika ya'udus salam fa ayyina rabbana bis salam wa adkhilnal jannata darus salam tabarakta rabbana wa ta'alaita dzal jalali wal ikram. Kelingan ta yu? Terus ilahi ya rabbi sayyidina wa maulana subhanallah ping pira? Gandeng ping oke lak njur rada banter. Allah wes 33 nek wis lah 33 njur ganti alhamdulillah gandeng ping 33 ya banter dulillah ya kan nggih wis genep 33 terus ganti meneh Allahu akbar buanter bar tegese wis meh bubar ngono lho ya nggih to nggih ha iki 33 ping 3 iki jumlahe ana 90 njur genepe 100 digenepi nganggo la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku walahul amdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir la haula wala quwata illa billahil aliyil. Wiridan niki sangka piwulange Kanjeng Nabi dateng para sahabat diwulangke nang ngisore rabine tabiin diwulangke nang ngisore jenenge tabiin wulangke nang ngisore jenenge tabiin
tabiin diulangi nang isore jenenge ulama. Ngono, ulama diulangi nang isore jenenge santri. Kula kalau sampean. Nggih napa nggih? Piulang niki lak ora saka Kanjeng Nabi ning saka para leres napa mboten? Babe kula sampean ora menangi Kanjeng, ora menangi para ming menangi para dadi niki nek diurut-urut wiridan kaya ngoten niku piwulange Kanjeng Nabi medun tekan kula sampean. Dadi nek wong kuwi lebar salat kok ora tau gelem wiridan pancen kethek. Anesu ya luweh. Ya ta ya. Wis bola-bali tak critake ana kitab sing ngandhake gak aku ngaji karo bapak kuwi. Man laisa lahu wirdun fahuwa kirdun. Wong ki nek ora tau wiridan ya kuwi dene ngerti. Ya. Kula niku saking penasaran nang ati niku. Gak diulang ngaji kali bapak niku terus rampung ngaji lah kula ngejak santrine bapak niku. Yo Kang aku terkena yo Kang. No, ajeng napa to Mas? Wah suramang takon pokoke aku terke wong arek dhewe rak wani. Oh nggih. Diterke karo santrine bapak niku yo numpak bis. Zaman semono durung akeh kendaraan walah bis ki saka Magelang yo menggakno loro mbah apa. Wah ampun tekan ke terminal yo kula ngundang becak-becak. Nggih. Terus pundi Mas? Terke nang Gembira Loka. Wah, tumpak becak kan Gembira Loka. Nang loket tuku karcis terus mlebu. Gembira Loka iki wis tau roh yo. Yo Jawa lho. Kebon binatang ya. Aku lho sing tak jujuk nggon kethek niku wae. Lah pagere lah dhuwur kok ombo. Aku lho tak jujuk nggon kethek niku arek mbuktekke ngendikane kitab kuwi. Wong nek ora tau wiridan kuwi tek aku lho arek mbuktekke. Bareng tekan mriku kula terus tak tilak-tiliki tak tamat-tamatke mubang-mubeng. Kethek akeh tenan. Tapi tak teliti nu siji ora ana sing wiridan pancenan. Masyaallah. Oh nek ngono pancen kitabe ora ngapusi. Sampeyan nek ora ngandel kono mbuktekke. Aku sing wis mbuktekke kok zaman semono niki. Lha niki mulane tindak lampahi Kanjeng Nabi kapan-kapan lebar salat berjamaah mesti nindakake napa wiridan. Muga-muga kula sampeyan kabeh sing dadi umate iso niroake. Lebar salat ya do kober wiridan sak derajat sak pangkat ben besok nang akhirat katut oleh syafaate Kanjeng Nabi. Allahumma amin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya azizu ya ghaffar ya rabbal alamin. Gusti Allah paring dawuh wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah. Gusti Allah sampun mutusaken kula sampean menungso iki lak makhluke Gusti Allah ya Kang ya. Kita-kita ki sing gawe sapa? Kula sampean kuwi makhluke Gusti Allah. Mula Gusti Allah dawuh Allah wis mutuske kula panjenengan para menungso iki urip nang alam donya iki aja pisan-pisan padha nyembah liyane Gusti Allah. Jadi awake dhewe iki urip niki nang alam dunya iki kok nyembah Allah. Aja nyembah liyane Gusti. Aming tata carane nyembah menika diatur nganggo agama. Terus napa mboten? Sebab nek nyembahe wong Buddha, wong agama Buddha ya nyembah Gusti Allah lho niku. Ane mbah Gusti Allah sapa aku ya ora ngerti. Niku tata carane nggih beda meneh. Nek wong Buddha iku nang nggon ngarepe reca kae. Niki nyembah Gusti Allah niku nek ditakoni yo
muni sembayang ngono. Ya nyembah Gusti Allah niku. Anjur nek cara Kristen beda meneh. Nggih napa mboten? Wis tau ndelok nang gereja. Oh, ampun jajal ndelok. Nek dina ngaat kae nyembah nang gereja yo karo nyanyi. Nggih napa mboten? Haleluya. Kae nek ditakoni ya sembayang nyembah Gusti. Lah ingkang dipun kersakaken Allah didhawuhke nang Al-Qur'an wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iya. Kula sampean urip nang alam donya aja nyembah liyane Allah, niki le nyembah diatur kon nganggo tata carane agama Islam. Lah nek cara Islam nyembah Allah niku pripun? Cara Islam nyembah Gusti Allah iku sedina sewengi kudu nglakoni salat 5. Niki tata carane nyembahi kalau kita datang Allah menurut aturan Islam. Zuhur salat 4 rakaat. Asar salat 4 rakaat. Maghrib salat 3 rakaat. Isya salat 4 rakaat. Subuh salat 5 apa? 2 rakaat. Nggih. Nek subuh Gusti Allah mari kemurahan 2 rakaat. Sebab apa ijih aras-arasen. Niki kebijaksanaan Allah. Lah kula sampean salat niki naminipun nyembah karo Gusti. Lah nang nggone Islam nyembah Allah ke ana nganggo tata cara rukuk. Nggih mboten? Nalika rukuk kae maca tasbih muni priye Kang? Subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Maha suci pangeran ingsun zat kang agung. Ya kuwi Gusti, iki nalika rukuk. Engko nek nalika sujud beda meneh. Nalika sujud kuwi luwih ndekem. Brase dijengking bokonge. Dadi ndas ki nang sak ngisore bokong. Posisine niku iki tanda-tandane kula sampean iki sujud maring Gusti. Lah nang kono wacan tasbih ya beda meneh. Nalika jengking sujud ki lek maca subhana rabbiyal maha suci pangeran ingsun Gusti Allah zat kang maha luhur. Lek muni maha luhur ki mergo awake dhewe jengking. Nek wong jengking karo wong nang dhuwur ki kira-kira dhuwur ndi? Nggih lho mboten. Lah niki tata carane Islam kaya ngoten niku nyembah Gusti Allah. Jadi wong muni nyembah Gusti Allah nek ora nglakoni salat 5 wektu iki nek cara aturan Islam ya kuwi wong sing ora nyembah Gusti. Ditakoni kowe agamane apa Islam? Cok salat ora ngapusi niki. Ngapusi. Wong aturan Islam niku nyembah Allah niku nganggo nindakake salat 5 wektu iki sing ora kena di. Nek liyane mono monggo arek salat luweh ra luweh. Duha sampean arek salat yo luweh, ora yo luweh. Wong salat ya diganjar, ora salat yo ora diganjar. Lan ora disiksa ora salat duha niku Kang. Wong niku sunat. Sampean arek salat tahajud monggo ora yo luweh wong panjen potongane. Iki sampeyan. Wah, nek jar kula salat tahajud iki salat sing jengkelke kok ya Kang ya. Wong isih ngantuk kok dadak kon tangi. Raup barang mongko mongso anyes jan yo. Lamang tahajud e ora dosa ya ora. Ora apa-apa. Ora tahajud iki ora dosa. Anjir priye? Ayo teko sakarepe sampean arek tahajud ya luweh ora ya luweh. Ming Gusti Allah niku nang Al-Qur'an ngendika ngeten lho Kang. Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatal lak asa ayyab'atsaka rabbuka maqamam
Nek kowe kabeh do gelem tahajud, sok nek mati kowe iki nang akhirat tak papake nang makom Mahmud. Nek wis mati kula sampean nang akhirat ya Allah dipapake nang makom Mahmud. Makom Mahmud ki ngendi? Nang swarga. Swarga ngendi? Tilai rono. Ngayel. Ya. Niki dawuhe Allah. Dadi ora tahajud niku ya ora dosa wong niku sunat. Tahajud niku sing wajib saka Allah diwajibke namung Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku wajib nglakoni salat tahajud saka ngersane Allah. Ning kula sampean umate niki mboten dipun wajibaken namung dipun sunataken. Ha kok kula sampean iso nglakoni salat tahajud Gusti Allah le dawuh asa ayab asaka rabbuka maqam mahmuda kowe sok nek mati tak papake nang makom Mahmud ngono lho Dul. Ayo sekono garek milih arek kepengin dipapake nang kono apa ora nek ora wis ramang tahajud wis to. Turu wae wis. Ya niki Allah le dawuh kula sampean penyembah Gusti Allah. Lan mula pangsuli malih cara aturan Islam, cara tatanan agama Islam nyembah Gusti Allah niku ya nglakoni salat. Sing wajib iku ana 5 wektu. Sing liyane kuwi kabeh sunat. Kaya ta salat duha niku sunat. Salat tahajud sunat. Salat qobliyah badiah niku ya sunat. Salat hajat ya sunat. Salat tobat ya sunat. Salat mutlak ya sunat. Kula niku nek maca kitab ulama-ulama rumiyin niku wonten ingkang le nindakake salat sunat pendak bengi niku saben-saben bengi salat sunate niku ping 1000 rakaat. Masya Allah, ulama-ulama rumiyin kok iso ana sing kuat sewengi kok salat sunat kok 1000 rakaat. Alah kula sampean ming 2 rakaat tahajud wae bola-bali leren. Nggih nonton. Aku kok pendak bengi kok 1000 rakaat. Kula niku maca kitab niku ndelok riwayat niku dodo kula tak pok-pok dhewe walah. Walah kowe iki ndene kok misal 2 rakaat kok ya ora katir. Iku ana ki ayo salat 1000 rakaat pendak bengi niku masyaallah. Panjen kita menika sedaya mila monggo bali nang dawuhe Allah. Kula panjenengan pokoke le nyembah Gusti Allah aja nganti leren. Salat 5 wektu iku rupane pelaksanaane le nyembah maring Gusti. Lah nek kula sampean pun padha nyembah Allah, wis padha nglakoni salat, niki dereng rampung ora mung teko nglakoni salat tok. Apa? Gusti Allah ijazah dawuh wabil walidaini ihsana. Maring bapak mbokmu kowe kuwi kon padha mbagusi. Gadah bapak napa mboten? Gadah mbok napa mboten? Sedaya gadah. Ka sing meneng wae barang kae duwe. Gadah bapak ya Pak ya. Gadah mbok. Lah niki dawuhe Allah. Kula sampean sakwise padha nglakoni salat 5 wektu aja nganti padha nglalekake le bekti mbagusi maring wong tuwa loro yakni bapak karo padha uga bapak mbok mau isih urip atawa wis niki awake dhewe wajib bekteni. Ana urip bekteni wong tuwa aja urip. Ha iki ya tata carane ya mbekteni wong urip. Paham mboten? Gandeng wong pancen ijeh dadi siji sak omah karo bapakne mbokne monggo. Bapak mbok kula sampean sing ijeh dadi siji sak omah sing do sugeng do dibekteni.
Kok saiki kok dadi anak, dadi siji karo wong tuane sak omah. Kok malah karo bapakne mbokne kok ora tau takon jajal. Duwe apa-apa ya dileboki lemari dikunci. Pancen jan edan kok kuwi. Nggih mboten. Monggo nek cara dawuhe Kanjeng Nabi, nek kula sampeyan duwe wong tuwa isih urip tur iso dadi siji sak omah kasarane. Niki nek kula sampeyan ki duwe dedaharan apa wae, kula sampeyan ki aja dahar dhisik sadurunge bapak ibu sing jeh sugeng diaturi. Ngono kuwi angel lho yu, temenan kok. Apa menan nek wong tuwa ki muni mara tuwa. Ya ora Kang, jan disepeleke. Padahal nek ndelok cara aturane senajan mara tuwa ki wong wis ora batalke wudu. Lah mboten. Sampeyan wong wedok dipek bojo wong lanang, kali bapake bojo sampeyan lah ora batal. Ngono kuwi ya kudu dibekteni kok njur demeh mara tuwa dadak di paham mboten? Paham mboten? Wah, jebulane nata urip ki bisa oleh ridane Gusti Allah ki ora gampang ya Kang ya. Ayo lek ngaji mulai ya jan ra leren. Lek jamaah ya ora leren, nek wiridan ya jan katok. Ane wong karo bapakne mbokne dadi cisomah ra tau tak. Terus ke lek ngono kuwi mudyar kowe ra iso ngentut kowe. Ya. Dadi Gusti Allah niku le dawuh sakwise awake dhewe kon padha nindakake nyembah Allah rupane nglakoni salat 5 wektu niki nek ijeh duwe wong tuwa, nek duwe wong tuwa kita kedah mbekteni. Nek wong tuwa isih urip nggih monggo dibekteni sak saged-saged. Sak saged-saged. Wong mbekteni wong tuwa isih urip ki angel kok. Gampang wangel. Kula matur angel ki wong aku ya wis nglakoni kok. Kula niki setunggal wekdal tasih bapak sing simbok kula jek urip. Kula niki mboten rumangsa salah karo bapak. Mboten rumangsa salah. Nek kok ujug-ujug kula niki medhun ngaji ditimbali karo bapak, didukani. Wah, jan teko sawan-wan kae. Kula nggih teko mendel mawon, aku ki salah apa ya kok karo bapak kok didukani kok ngene tak petani dhewe. Kula nggih mboten bantah, mboten jawab teko mendel mawon. Didukani kalih bapak niku. Mandang sampun rampung, kula wis mendel. Terus bapak mun tindak, njur kula nyedaki simbok. Mbok, napa? Aku ki salah apa ya mbok karo bapak kok diseneni sak pol-pole aku ki mengko jan tak petani aku ki salah apa karo bapak ki kaya-kaya ki wong ora nyalahi kok didukani. Ning aku wong senajan priye-priye krana sing dukani bapak aku ya ora wani jawab. Tetep tak akoni aku ki tetep salah. Ora kok bapak tak salahke ora. Terus simbok niku akhirnya sing jenengane wong wedok landur sorene lho nyedaki bapak. Mas Kyai napa anake iki salah apa to kok diseneni. Niku simbok niku belani kula. Aku tak ya tak biji kowe mbok belani. Akhirnya terus bapak niku mendel mboten ngendika kalih simbok niku. Terus esuke meneh kula ditimbali malih. Wah, seneni meneh. Pikir kula niki medhun ngaji timbali malih. Wah, ndak arep seneni meneh ya. Aku mungkin medhun ngaji kok didukani iki seneni meneh kok ditimbali. Kula ngadep. Terus mendel mawon kula. Bapak niku lek ngendika, "Gun, dalem luput aku di ngapura." Kok bapak lepat wingi kaya aku nyeneni kowe. Pancen ya tak angen-angen ki sing salah aku wong kowe ki ora rumangsa salah kok tak seneni. Ya aku di ngapura, aku tak pikir wong tuwa iki tak biji 100 sih. Jenenge wong tuwa gelem njaluk ngapura karo anak.
Ning kula niku didukani kalian bapak niku atine ikhlas ora priye-priye. Teko ngrumangsa nek kula niki salah. Ning nggih niki nate setunggal wekdal kula karo wong tuwa niku mungsoi, tahu aku. Estu niku. Lah critane priye? Gusti Allah le dawuh kon bekti wong tuwa. Kula niki lak karo bapak niki lak dipondoki nang Payaman lak pel taun 59 akhir. Nganti tekan tahun 29 akhir. Dadi kula nang Payaman ki 10 tahun. Lah terus kula wangsul. Kula wangsul niku mboten mangkat-mangkat terus ora mangkat meneh mah mangkirin Pak. Kok kesel. Terus akhirnya kula lebar maghrib lebar isya gasik nika ditimbali. Kula ngadhep terus dicungi kitab takrib sing ora ana sah-sahane janyar. Ora iki diwaca tak rungokke. Duh tobat iki. Moho kula niku pancen nang pondok ora tau ngaji. Wah, akhirnya kula maca kitab niku. Dilalah lek macane akeh sing salah. Lek maca akeh sing kleru. Walah, kula lebuare diseneni jan nganti ana 2 jam lho. Ning kula diseneni karo bapak 2 jam no atine ora trima. Wong aku kon mondok ya wis mondok kurang manut apa. Ming ora inter kok seneni. Aku ayo ngono to. Wah aku terus akhirnya dendam kali bapak. Yo krana aku wis manut karo bapak. Ning ora diseneni mulai saiki aku ora kepengin ketemu bapak arep ora matur karo bapak. Kula dadi siji sak omah ki ana 2 tahun ora tau kepethuk bapak. Mboten gelem kula, anggere bapak mlebu omah kula kesah. Mangke ngarep bapak mulang ngaji kula bali madang. Wis ngono kuwi, 2 tahun lho niku Kang ora tau kula gelem kepethuk bapak. Terus akhire niki kula niku mandang jengkeli wong tuwa ngoten niku karo Gusti Allah diukum. Diukum apa? Krana kula jengkeli bapak niku kula niki karo Gusti Allah jaman tempo antarane kurang luwih 2 tahun niku diukum apa? Ora tau iso turu nek bengi niku. Dadi kula niku diukum kira-kira ana 2 tahun ora tau turu aman bengi niku. Niku mergo lek jengkeli wong tuwa. Lah terus bareng pun dihukum ngoten niku, kula akhire tekan seprene kula niku jeh kelingan. Ulane wulan Dzulqa'dah. Dinane malam Jemuah Pon. Niku kula niki kok teka ujug-ujug kaya ana wong ngelekke mbok ya tangi kala-kala salat santri kok mendekok wae. Aku terus akhirnya jam kalih niku tangi lebar tangi terus mujahadah. Terus mujahadah ya maca Yasin niku kaping sekawan. Terus rampung terus wis turu meneh. Turu malih. Kira-kira jam 3 niku mapan turu. Lah nalika turu niku kula niku sakjroning turu kok ngimpi. Nah ya ngimpine kula ya ngimpi ra genah ya Kang ya. Kula niku dirawuhi tiyang sepuh nganggo klambi jas tutup ireng. Nganggo kethuk kaya ngeten iki biasa ngeten. Njur nganggo sarunge niku kula kelingan sarung Donggala. Kotak-kotak biru ireng. Niku ngagem teken. Terus nyedai kula. Ngendika, "Nang dalem kowe ngerti pura karo aku?" "Mboten, Mbah." "Mboten." "Ora ngerti?" "Mboten." "Aku mbahmu Dalahar Watu Congol." Ngendika ngoten. "Wis kowe nggogok kene kowe arek tak wis sego tak kon madang." Ngoten. Aku harus nggogok. Kalih mbah niki dipundhutke sego. Sak piring gedhe niku lho, Kang. Keblak niku. Ning sego tok ora ana lawuhe blas. Ora dipangan, dintekke tak tunggoni.
pun tak pangan entek umpamane potongane luduk. Simbahne ngendika malih, "Kose aja lunga ijeh sak piring, tak jikoke meneh." Cepak sami kalih niku. Kebak ora dintekke, tak tunggoni. Tak pangan entek. Kose aja lunga ijeh sak piring maneh. Wah, sing ping telune niku kula nganti ngulat-ngulat jalan. Ha segothok jalan kok Kang. Sok piring kebak. Ora dintekke aja nganti ora entek, tak tunggoni kudu entek. Nganti ngulat-ngulat kula aduh masak kowe. Mandang wis entek. Kok niki Mbah Kiai sing ngendika muni Mbah Dalhari kok wis cukup kowe lek ngaji karo aku. Ngoten. Aku lha niku melek lah masyaallah. Aku ki ngimpi kok ngaji priye mengko kon madang kok. Kula niku antara seminggu rawani ngomongke apa-apa arep impen niku. Agar tak omongke engko paling digeguyu wong ngimpine aku. Aku mandang let setunggal minggu. Kula niku wis 2 tahun ora tau kepethuk bapak. Niku ngarepke maghrib niku kula ditimbali kali bapak liwat simbok. Kaedah anake kon rene tak omong. Nek kali simbok niku ora tau muni mbokne ngono nyebut jenenge. Simbok niku lak jenenge Mahmudah. Dadi bapakne ngundang dah. Kaedah anake kon rene tak omongane. Ha terus simbok manggi kula. Oh, dalem kae ditimbali bapakmu kon ngadep. Wah, mboten kok tak seneni meneh. Ora. Wah, ora apa ta kula jemboten ngadep. Ora wong ke ditimbali tenan yo tak dampingi aku engko nek nyeneni ben nyeneni aku bapakmu. Lah niki estu. Kula dipun dampingi simbok niku wis 2 tahun ora tau kepethuk niku. Barang ngadep terus ngendika, "Gun dalem gandeng aku ke mengko bengke dikongkon kon maca manakib nang Mbran mungal ngoten. Mbran niku niku. Mula kae mengko balae ngaji aku lebar Isya, ana tafsir, ana ihya, ana i'anatut thalibin kae diwaca. Wah, kula niku payah iki. Kon maca tafsir Jalalain, kon maca ihya, kon maca i'anatut thalibin, sarai kitab Fathul Mu'in. Priye to ya maca takrib do salah kok. Malah aku men maji. Arek ora gelem engko seneni meneh. Gelem monggo aku tau ngaji. Wis teko kula ndek pikirane luweh. Teko tak gelem perkara dosa lah aku sing dosa bapak nganti ora iso. Aku wis teko ngono hae. Estu mandang lebar Isya kula teko munggah ngaji. Jebulane bapak niku mboten tindak ngrungokke lek kula ngaji nang ngisor. Niku pondokne lantai kalih. Lek ngaji nang dhuwur. Bapak ini jebulane nyimak lek kula maca tafsir, maca ihya kalian maca i'anah niku. Wis sareng enjinge pun dikandeli mawon kula ora diarori ora barang. Terus let sedina meneh niku ngendika malih, "Pun dalem aki engko bengi aku kon tahlilan kuwi ki nang jetis. Kae engko balae diwaca meneh. Let sedina niku kula kon maca meneh." Jajar tenan iki karo. Bareng sampun kaping kalih niku tak rungokno, jebule bapak nggih mboten tindak. Ya mung nyimak niku. Mandang sampun ping kalih kula dijajal, terus seminggu kula niku ditimbali. Pun dalem kowe tak kon maca kitab ke tak rungok-rungokke mung kowe aku ya wis mupakat. Mula gandeng kowe saingan tak wae gawean, kowe iki tak kon ngewangi melu maca kitab. Wah kula niku yo atine wah piye. Nggih, malih tak pikir-pikir riyen, Pak. Mandang bengi jam 4 kula tangi terus kula mlebu nang kamare bapak. Saya ganti bapak tak ajar.
Bapak nu kayak entes nglinting udut kayak lebar wiridan salat tahajud ning nglinting udut nang kamare bapak niku mlebet. Terus kula ditolak. Ngopo? Nyuk-nyukan rene. Ajeng ngaos, Pak. Ngaji apa? Nggih niki kitab sing teng lemari niki ajeng kula ngaji sedaya ning kula nyuwun kanthi sanget apa? Sakderenge subuh kedah sampun katam sedaya menika. Bapak tak ganti tak ajar. Takon mulang kitab sak lemari ini katam sadurunge subuh. Padahal kula lek ngadep jam 4. Bapak niku mandul mawon. Kirane batine bocah edan. Ning kula niku ngertos keistimewaan tiyang sepuh. Jebulane bapak niku ya wong pinter. Mulang kitab sak lemari niku durung subuh katam. Niku lek mulang sepele lho, Kang. Yo kene maju. Kula kan maju. Bapak sira ngeten iki njur kula kon sila nang ngarepe bapak. Dengkul wek kula sing tengen niku kon gathuke karo dengkul kiwane bapak. Sing kiwa gathuke nang dengkul tengene bapak. Bar pun kula gathuke endi gorene tanganmu sing tengen gorene. Terus candak tangane. Lek ngendika lek mulangne memang ngeten, ajaztu ilaika jami'il kutubi fi sunduk. Kula yang menjawab qabil tu ijazataka lillahi ta'ala. Wis katam lek mulang kowe mulang ngoten niku. Ah masyaallah. Niku mandang pun ngoten niku kula maca kitab niku diparingi gampang lho, Kang. Iyalah masyaallah. Dadi Gusti Allah ki arek maringi ilmu niku jan ora kangelan. Lek ngaji 10 tahun maca takrib ora teyeng. Aku muni qabil tu ijazah tak maca kitab purna-purna kok teko iso. Niki hikmahipun bektos dhateng tiyang mula ngantos samangke menika kula niku nek ana apa-apa isih cok ditemoni bapak. Wong kula diperintah bangun pondok sing teng Kidul Griya nika. Bapak lek ngendika kowe tak kon gawe pondok teng pundi Pak asok karepmu. Nek teng Kidul Griya ayo luweh kono. Ning kowe tak welingi des pundi Pak. Kowe tak kon gawe pondok ning aja pisan-pisan kowe njaluk bantuan karo pemerintah. Ngoten. Nek kowe njaluk bantuan pemerintah haram. Ngoten bapak niku. Keras pol. Bapak niku nek karo bondo pemerintah jan pancen mboten patek gelem. Niki niki biyen karo pemerintah arep dibantu sumur bor niki. Nang pojokan dibor nganti ping 6 ora iso metu banyune lho. Ya akhire sumure niku dipindah nang cedhake omahe nggon Pak Amin, Pak Mbu Maisun ngono kae. Niku saking pemerintah. Lah kula terus akhire estu ya wis bismillah lah nderek dawuh tiyang sepuh. Kula bangun pondok nika senarung sampun dados mun wis anu ha niki apa-apa kuwi dideleke wae. Kari-kari ini dereng tebih. Nalika adik kula niku ajeng bangun pondok niku nggon kamar mandi. Niku lak nggunakake bantuan saka pemerintah, duwite 15 juta apa pira. Ajeng bangun nggon kamar mandi pondok kula niku adik kula kan dalu didukani karo bapak. Kowe ora nyuk-nyukan, cah wingi sore ora ngerti-ngerti telepong barang templeke nang kono. Adik kula sowan esuk-esuk dateng panggenan kula. Mas, napa? Aku ngono ajeng rencana iki nggunakake dhuwit bantuan lek menawi Pak Wakil Bupati kok dalu bapak duka-duka ngendika telepong templek-templek kono pripun Mas? Ya wis teko kae diwehke kono wong desa ben ge slokan apa kuwi kok tak golekne. Akhire material niku sing pun dituku niku tak kon nyerahke nang liyane, ha sing mriku lanjur sing goleke kangelan nggih kula. Bapak niku macem masyaallah. Nganti tekan spriki niku ana apa-apa niku jadeleke kula niku. Adik kula niku nggih ngoten. Dadi tak pikir-pikir nek pancen kiai iki pancen ora mati kok Kang, estu kok niku. Kaya wingi tak maturke nang Payaman ya Kang ya. Kula wingi ngahat lak ditimbali karo putra wayahe Mbah Kyai Sirat, didhawuhi nderekke
haul nang Masjid Payaman kula sowan mriku nggih ya. Kula nggih matur apa anane apa sing tak aturke ampuh bener apa ora kok luweh aku ngene. Pantes lebar ngaji aku ya bali kok ndak ada diwelehke aku. Niki pancen kula nggih matur, Mbah Kiai Sirat iki ora sedo. Aku lak ngono ya, Kang. Sampai nek sing ora ngandel takon bukteke susul aku ya ngono kok. Jadi niki pancen Allah dawuh Al-Qur'an wala tahsabannal ladina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun. Dadi nek para ulama niku mboten sedo, namung dipindah papan sing luwih mulya dening Gusti Allah. Mulane kula panjenengan sedaya monggo pupung sedo diparingi urip nang alam dunya niki gandeng kula sampean saiki arep cedhak karo nabi wis ora ana nabi. Arek nyedhaki para sahabat ya wis ora ana para anane namung para alim. Mila kula panjenengan muga-muga dadi wong sing bisa gelem cedhak karo ulama ben mengko nang akhirat karo Gusti Allah dikumpulke dadi siji karo para alim ulama. Insyaallah nek nang akhirat kula sampean kumpulke dadi karo para ulama mengko kula panjenengan ya bakal dicedhake karo Kanjeng Nabi. Sing pungkasane kita tetep karo Allah arep dipapake nang swargane Gusti. Amin. Allahumma amin. Pisan malih kula nguwataken dawuhipun adi kula kala wau mencang malam Setu niku insyaallah tanggal 1 wulan Mulud. Monggo kula panjenengan tata-tata nang ati niat